Mbak Dia. Ya Mbak Ida. Delarane sik. Mbak Ida, sampean nang kene ngapa? Nang ngarep bangunan ki. Oh, aku ngerti. Sampean arep numpang pamer toh? Is, ngece iki lho. Iki lho Mbak, omah anakku. Jenenge bangun. Gede toh? Walah, lah tak kira ki napa to, Mbak? Oh, sampean to nyeluki aku. Tiba iki mau pamer rumah to. Tak irani yo napa? Iya lah Mbak. Wong tua iki ya kudune bangga. Anak satu omah dhewe. Ora melu wong tua meneh. Bangga ki yo oleh, Mbak. Tapi yo jadi pamer ce. Eleh, jenenge wong tua iki yo ngono Mbak. Anak sukses, wong tuane ya seneng. Ya wis, Mbak. Sementing omahe wis rampung. Ora rame ning omongan. Rampung Mbak. Alon-alon. Sepenting kan omahe dhewe. Ya wis Mbak, iki sak udan. Aku kesel ngrungokke omonganmu sing gemedhe. Wis ya, Assalamualaikum. Salam. Ki wong kok omongane pedes rak karuan.